Rasa pikir ra wis Mas. Wis. Rokok isine. Ora. Isu. Rasa pikir ra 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 wis. Rokok isine. Ora. Isu.
rasa pikir ra wis Mas. Wis. Rokok isine. Ora. Isu. Wis rasa pikir ra wis Mas. Wis. Rokok isine. Ora. Isu. Wis rasa pikir ra wis Mas. Wis. Rokok isine. Ora. Isu. Wis rasa pikir ra wis Mas. Wis. Rokok isine. Ora. Isu. Wis rasa pikir ra wis Wis. Rokok isine. Ora.